Ayo Bu Ayu supaya jumeneng minangkani pamundutan Sriuning ya disepoti nganggo anu Mas. Surup surya newos teka Sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Pak Dalang. Iki sowan ning dusun ngendi nok? Kelingan ora? Ning nggon postere mau. Sengkan catur tunggal. Condong catur kok catur condong. Condong catur Depok Sleman. Iki sowan ning ngene daleme Bu Sriwatini sekalian garwa panjenengane Pak Rustam. Pak Rustam ki panjenengane sing lenggah ning kursi roda kae. Nggih, matur nuwun. Derek ndedonga kagem swargi Eyang Putri Veronica Rubiem Mangkudiarjo iki wis genep 1000 dinane. Nggih. Kenten donga panjenengan. Aduh napa nggih? Mugi-mugi antuk kasuwargan jati. Amin. Nggih. Kenapa yukan? Ayo kuwi sing baku kuwi. Nggih, biasane kula ki ndongake wong bersih desa ngoten nika lho. Ayo ngono iki rak empan nggo papan. Oh iki sing wayangan ki nyewu. Oh iki sing wayangan khitanan pernikahan. Oh iki sing wayangan bersih desa. Oh iki nyewu ayo jumbuhke. Nggih, nek nyewu niku dongane nggih meng ngeten niku. Ayo meng ngono kuwi lan putra wayah sedaya warga dipun paringana kabagas warasan lancar nggone padha makarya. Amin. Nggih ngoten niku sami kula. Mbak Ayu, iki kejaba ngluwari ujar 1 juta. Ta? Iki mau rak wis ana pengendikan payung to. Lah iki ben rata. Iki sing putri iki ana jatah jatah payung 7 dienggo sinden, Mas Gading 1. Terus sawerane panjenengan mengko ya oleh, terus liyane dienggo pengrawit. Ben bidung rata. Dadi kabeh ben rata. Sing putri oleh payung, sing kakung oleh saweran dibagi rata. Nggih, mboten napa-napa. Bojo kula rak melu. Jenenge nyambut gawe iki bareng-bareng. Heeh. Ya bejo to kanugrahan wong ki arep masa udan to rakan. Nggih. Mongko awakmu lemu kaya ngono kuwi. Kowe payungan karo bojomu mesti kudanan, ya ta? Nggih, mboten napa-napa kudanan. Lho, Dan kula udan-udanke kok bojo kula. ya ora kok ya. Nah, lho payunge wis anu kae. Oh nggih, matur Sing nuwun tunggu sanget. ibu warang kono. Nggih, menika pas musim hujan nggih. Nggih. Berguna. Matur nuwun. Ya. Yo panjenengan minangkani pamundutan iki ngluwari ujar Sriuning dibawani nah. Dinggo saiki apa piye? Kowe jembar payunge wong aku wingi dek nang Surabaya nang Bantul ya wis rawuh ning nggon aku ya diparingi 1. Jembar kok nggen kula. Heeh. Nggen kula ning omah nggih jembar. Payunge lho maksude. Ah iya payunge kok ya. Neno sinebut pahlawan putri. Iki mengko anu Mbak Ayu. Nggih. Wong biyen kuwi jane arep ngersake almarhum Ki Seno Nugroho. Mulane iki
Panjenengane Ibu Sri karo Pak Rustam terus ngersake adimu Gading mengko tampil. Dikersake ning nggon bagian sabetan. Nggih, sabetan. Nggih. Ya. Neno neno nino putra Kanjeng Sira lawe tak pragung bojana neno neno tan burung sri uning gugur neno neno dadi kusumane ya, Mbak Ayu dibacutke ning Sriuning sak ramban langgam, sak ramban dangdut ning tipis-tipis. Ya. Sriuning mustika turnan lampun asma
bareng Adik noleh. namanya siapa? Heeh. Siapa? Deo. Oh, kelas berapa? 2. Kelas 2 SD. Kok pinter ya? Yang ngajari siapa? Mama saya. Oh, saya. Oh, pinter loh, Pak. Ini kok kendel banget loh. Mbok menawa kuwi keluarga besar kene utawa wayah kene utawa putu kene. Oh, ngaten. Mbok menawa lho. Putrane sinten? Mbak Apit. Ya tepuk tangan lho, Bapak Ibu sedaya menika generasi penerus menika seneng wayang lho, Pak. Mentale elok. Nggih, wonten riku niku ten ngarepe Bupras niku ten ngajeni Bupras niku ndeloki wayang. Heeh. YouTube. Oh, Nah, YouTube. niki, Nggih to. nggih. Besok mau jadi apa? Dalang. Wah, luar biasa. Jas mantep. Teruskan le belajar nggih. Anu, minta ilmu sama Mbah Geter nika. Nek njaluk dit abang oleh mboten. Dalah dan abang Pak Geter. Ha kae Ibu Sriwartini Oh, kalau. nika dikasih si Mbak Putri. Oh, Bude. Oh, Bude. nggih, Bude nika. Mau ndak? Apa aku aja? Oh. Kok enggak mau? Lah ya menika ki maksud kula sinden-sinden kudu disawer. Oh, sinden-sinden nyuwun disawer, Bude. Bocah Jam kok pintere kaya ngono lho. Pinter lho niki jan. Heeh. Kendeleran. Oh. Ki arep dipek dhewe apa kek aku? Arep dipek dhewe apa kek aku? Wes pahit iku. Piye jare yuk? Dipek dhewe. Wah ya. Wes. Ayo Ora semono ya ora apa-apa. Joget lagi ya. Joget lagi Nari ya. lagi ya. Karena sudah dikasih uang nari lagi ya. Iya. Ye, terus ke nggih. Tresnane. Ya, tarik. Nggih. Makasih ya, Dek ya. Iya. Ya, sampun menika, Pak. Nggih, matur nuwun. Wah, iki nganu lho Mbak Yu. Pripun? Perjanjiane mau ora gandeng sing putri-putri wis diparingi apa payung to? Nggih. Iki sak yuta. Nggih. Gandeng sampean nembang nyawa 100. Alhamdulillah. Nah, Alhamdulillah aku yo entuk lho. aku 200 wong aku dalange. Dalangan luwih akeh. Oh, ngoten. Nah, iki nggo kanca-kanca sing 700 majane ya. Oh, nggih. Hati-hati kabeh ben rata. Rata, dumrata. Nah, sing penting saiki wis luar sing dadi pamundhute Suwargi Eyang Putri Sri Uning. Nggih. Sampun menika. Sampun. Nggih, Wis oleh payung, wis oleh 100 barang sampun. Alhamdulillah. Nggone adik aja dijaluk. Oh, mboten. Nika nggo ngapa, Dek? Bu, Nggo nyawer. Aja nggo nyawer, nggo jajan wae ya. Heeh. Yo, rono kae yo. Rono jajan. Masih pengen joget lagi enggak, Oh, Dik? joget lagi ndak? ya mau aja sih. Mau aja. Ya engko nah ya saiki ngopi-ngopi sik apa piye ya? Seneng kopi. Iya. Seneng kopi yo, mimik susu ya. Iya. Engko nek sing ya matur nuwun Mbak Ayu. Mengko nek sing kepengin joget sing lentrek-lentrek adik kae mau ben dikancani karo sinden sing seragame rada nyelek dhewe. Nyelek dhewe rada beda dhewe. Heeh. Sapa iki manusia salah kedaden? Kok salah kedaden? Ayo mengko ketoke para pamriksa iki wah kae kok ayu banget jebul. Engko rak suwe-suwe do batin kepiye mengko. Ayo sapa? Ayo Mbak Gentari. Nah, ayo supaya jemeneng di seperti yang cauk cecak Mas monggo Mas.
Selamat malam Mbak Gentari. Selamat malam Mbak Limbo Mak Cangi. Menyapa para pameriksa, para lenggah. Pameriksa. Nggih, saderengipun dalem ngaturaken selamat malam buat Bapak Ibu yang sudah datang di lokasi. Iya. Nggih. Sami sehat sedaya nggih. Alhamdulillah. Mugi-mugi tansah napa panjang umur, lancar rezekinipun. Amin. Wah, panjenengan bengi iki jan ketok ayu banget lho. Pripun Pak? Ya, dangu mboten kepanggih kok sajak ning ngalem gitu. Iki para pamriksa mesti do mbaten kok piyayi kok ayu banget. Nggih no wedok. Wedok tenan? Nggih, Pak. Yakin nek wedok tenan? Yakin wong wau saling nggih kalih sinden-sinden. Sampeyan mulai salin bareng sing putri-putri. Nggih no, Pak. Apa do ra wedi? Mboten wedi wong padha bentuke. Padha piye? Padha bentuke. Mosok padha bentuke. Padha kulite. Wah ya. Nek sing ora ngerti ya iki ya piyayi putri tenan jane. Heeh. Ning jane ya setengah lanang setengah wedok. Alah. Gak sida aku. Ning kemayune jan wis oleh tenan iki. Gak sida to Mas Wahyu lah aku. Pripun? Wis kenal karo Mas Wahyu to? Sapa? Mas Wahyu sing ngendang wis kenal? Nggih. Ketoke lagi ketemu si pesanan kok wis kenal. Lho, nggih chemistry yang luar biasa niku ngoten niku lho, Pak. Heeh to? Nggih. Wah, mulane iki mengko nek sampean joget gandeng Mas Wahyu sing ngendang, sampean kudu templek karo sing ngendang lho iki mengko. Kudu. Heeh. Kudu plek lho, Pak. Ah, iso. Rarane bentrek Mas tenang. Iki Nggih. panjenengane Mbak Gentari iki nek diceluk Mas nesu iki. Kok nesu? Nek manggil kudu nganggo Mbak. Nggih kudu no, Pak wong. Iya. Gelungan kok. Ketokno suaramu, Mbak. Nggih. Ben rada gayeng bawa pocong mengko ditibake ning gubuk asmara ya. Nggih. Ning mengko nek gubuk asmara gandeng panjenengan iki piyayine kaya ngono ya nganggo sing rada genit piye ngono lho. Oke. Mengke ditayepke. Oh ya. Nganggo mendesah barang lho mengko. Oke. Oke. Oke, ready? Ready. Oh, siap. Ya. Nyingkar nyingkur. Luar biasa, suarane ya jebles piyayi putri ngono kok ya. Nggih putri ya. Wis lekas menggugah. Nyingkar. Alah mbok sing mbok engko wae to. Kok nganggo ngono barang semelang. Nyingkur. Ayo sing kemayu meneh. Lingsem. Aku iki ngopo ya malah? Aku mbayangke lho, Pak. Mbayangke apa? Mas Wahyu. Mulane kok sampean angger melu kene iki kok bahagia banget iki kok. Bahagia banget. Kejaba Mas Wahyu ning ya kanca-kanca sing do bagus-bagus ya akeh. Alah. Sing clentem ki ya sing clentem kae ya bagus. Nggih ta. Tur antep. Tapi estu, Pak. Napa ya gadipun warga laras menika nggawa wadeng-wadeng saestu. Sedaya, Pak. Heeh. Nek sing rebab piye? Moh. Lah ngapa? Galak kok. Oh, galak to. Heeh. Ndek nyawut dipancal lho. Lah kok dipancal? Maine keras sing ngeram, Pak. Moh. Wih, enek bojone lali aku. Ngawur wae ana Mbak Ayu Neno. Lelampahan kang kaburi Neno
eno. Tresna tulus Mas Wahyu. Ya iya. Kok ket mau kok sing diceluk kok sing ngendang terus ki lho. Jatah yo awane kan ya udan-udan adem-adem ngene iki lho, Pak. Sing wong adem sapa sumuk kok iki? Ya mergo sumuk ki mergo ra sida udan. Heeh. Ngono lho. Arep mbok udani apa piye? Ah sing nenong ya weruh gentari ya ingine padake. Tresna tulus nadyan ningku bekas marah. Ya. Janjimu mau njaluk dikendangke tayuban lho. Nggih. Ning lek ngendang kudu templek karo Mas Wahyu sing ngendang lho. Oke. Oke, nganggo mendesah barang lho. Oh, Kali. Wah, iya. Ala penak iki lho, Le. Ah, penak ya. Iya. Lae. Adalah. Adalah ya perang.
joget ya apik. Wah, jan luwese. Asline ngendi to Mak sampean? Asli saking Boyolali. Boyolali. Nggih, kota susu menika. Kota susu. Nggih. Ngertake susu mboten, Pak? Gawa ora sampean? Mate susu sapi ini kalau Pak. Oh, susu sapi. Nggih. Ah terus kuwi sing sampean nggo kuwi kaos kaki po? Asli niki Pak. Asli menika. Asli. Asli Subalan. Asli Subalan. Wah, ya templek karo sing ngendang kok ya. Diomongi kok. Sida ra, Mas? Ah kok tok tagih kuwi Wahyu ki lek templek ya piye ya ora templek kok kuwi agi ditempleke wis nganu kok wis seneng kok kuwi. Ayo nok, kene nganggo mendesah nok. Gimana? Nganggo mendesah ya, Sal. Oke. Alon-alon wae. Ora kapok, heeh. Adu-adus kombo yo lali. Weh kuwi mergo saking wis kebacut sagus kok Solo nganti tekan Klaten ki naik kereta kok ya mau. Heeh, wah jan nyenengke pokoke. Heeh, dasare panjenengane Pak Rosman ki yo piyai sing budaya, heeh. Wong ya nyatane panjenengane ya kagungan wayang gamelan dhewe. Aku ya wis ki wingi ya matur karo Mas Ipung kok ora nganggo alate panjenengane Pak Rosman wae. Ora, mula iki kelire gawang kelire kagungane panjenengane nggone Pak Rosman. Mula ya diaturake gunging panuwun. Heeh. Iki ora ming pisan iki kok nduk wayangan sesuk manut krenteke panjenengan Pak Rosman nek panjenengan iki spontan duwe penggalian sesuk wayangan ngerti-ngerti terus dawuh wayangan meneh ngono ya. Panjenengane Pak Rosman iki dheme wayangan kok ya. Iya, terus apa meneh? Yo ben rata. Iki panjenengane Pak Triwusana ki dasare ya piyai sing budaya, wong nyatane mau ya iso panjenengane ya nganggit janjang gula. Mbok menawa panjenengane arep nyumbangke suwantene tak keparengake munggah ning panggung panjenengane Pak Triwusana mengko ben dikancane karo panjenengane Mbak Oriza ya. Monggo Pak Triwusana kepareng nyumbangaken suwantenipun. Ayo Mbak Oriza supaya dipethuk panjenengane Pak Triwusana. Monggo Pak. Duduk. Monggo Pak. Inggih Bapak. Kula sampun makaping-kaping matur. Nggih, terus pundi Pak? Yen ngripta kula saged. Oh nggih. Namung yen nyekar. Lho. Nggih, terus pundi? Menika swantene mboten sae. Lho, kok aneh Pak? Nggih. Wong nganggit saged kok nyekar kedahe nggih saged Pak. Saged namung swantenipun. Wah nggih. Kersanipun dipun rencangi kalian Mbak Oriza. Nggih Pak, monggo. Swantenipun menika limrah Pak wong nggih, sampun piyai sepuh ngaten nggih. Mboten napa-napa. Ning kepeksa nyuwun ngapunten. Nggih, Gus Puti. Rikala kalih taunipun Ibu, nggih, kula nggih damel tembang. Nggih. Namung menika ngan kemawon Mbak Oriza. Dalem Pak Tri. Kula nyuwun dipun sekaraken ingkang kula ripta ingkang kaping kalih kala Oh, nggih.
Monggo Mbak Ani cobi Mbak sing bae keloro mau. Ah, nggih. Dandang gula. Ya. Menika kula mendhet saking Serat Kidung Wirabadra. Nggih. Nah, mangke kula saged njlentrehaken Nggih. namung ingkang nyekar menika Ibu Orsa. Oh nggih. Nggih. Yo Mbak Orisa sing kepareng nyekarake ingkang merdekaken panjenengane Pak Triwasana nggih Pak nggih. Nggih. Nano neno. Ing samekta. Ing samengko. Oh nggih. Ing samengko. Tekek jaman mangke. Wiwit sak menika ngantos dumugi wenjang. Aja nganti pisah rasa prihatin lan Subrata lan tapa. Nggih, leres Pak. Angga gentar prihatine Kudu duwe niat sing kuat prihatin lahir lan batine. Ya, mengku pitutur. ing wutan amung latyon Sing padha ngati-ati lan waspada atimu. sarata noleh kanan lan kiri. Aja mung ndelokke awakmu dhewe nanging ndelokno tangga teparo kiwa lan tengen. Tumenga maring tawan Tansah ndedonga ana ing angkasa. Kia enggal Ya enggal tumungkul. Ya enggal tumungkul. Sae menekaten swantenipun Aja panggeten. mingdengak terus nanging Nggih. do tumungkul. Lah kene swantenipun Nggih, sae Pak. nggih, Pak. Nggih. Panjenengan menika lho, Pak. Wah, Kula isin kali solikin. Pingsem kula. Isin kali solikin kula. Mangkono Mangkono iku sanyata bakal antuk wewengan kang becik. ya. Nek wis tumengko manungkul ngresep ing ati mesti duwe pakarti sing becik nggih leres. bareng kanggo sanguning Sang luar biasa gitane panjenengane Matur nuwun Pak Pak Triwusana. Nggih, pendandun Pak nggih. Matur nuwun Pak Tri. Ah, ah. Menika pun dawuhaken menapa Mbak Jange? Ketoke kok wangune langgam nek iki. Nak. Langgam, Ji. Ali-ali ya Nak ya. Ali-ali? Ali-ali ya kena, pokoke langgam sing kira-kira iki Srendra Sanga, rengu ya kena, ali-ali ya kena. Milih. Rengu mawon nggih. Oh ya rengu. Ya, langgam rengu monggo.
jogete wis maju. Lele. Yo ngancani Mbak Oriza. Mbak Oriza ki nek tok kancani adem kok rasane no. Kene le, walah alah. Mas Deo ya. Nggih, walah pintere. Nek joget ki nggih werna-werna enten sing kaya Ana sing kupu-kupu. Heeh. Enten sik kaya njathil. Ana sing kaya cakil barang Cakil kulo. ya enten. Sik kaya ngreok ya enten. Ya jatilan. Waduh, sik megal-megal ya iso ta le. Wah, elok tenan. Pokoke nurut kendang ya le. Engko nek ngejak megal ya megal. Ngejak ngreok ya ngreok, nyakil ya nyakil ya le. Nggih. Ya. Ayo, kaya ngapa no? kupu-kupu barang ning joget. Nggih, Pak. Luwes nggih. Ya. Bar iki terus didangduke ben joget nganggo sing versi liya meneh. Nggih.
matur nuwun Mbak Reza. Ya. Wektune saya ngoyak. Saya ngoyak piye wong jam 12 wirung ana ning ya iki gandeng lakone iki dawa ngarep mengko bagiane gading ya ben rada omber wektune. Heeh, iki lorong-loro sisan. Lorong-loro sisan mengko terus wektune ben iso cak-cek. Heeh, wong dasare neng kutha iki bubar aja kaya nek nang daerah desa. Tegese le bubar ya rada gasik. Heeh, ya. Pelok, Dik. Ya. Areng ngaturke sapa? Loro-loro saiki panjenengane Mbak Endah tak goleke sing dedeg yadeke meh padha karo Mbak Anik Dianawati. Mengko sing dienggo pungkasan Mbak Neti karo Bu Prastiwi. Saiki Mbak Endah karo Mbak Anik. Ya, sepote apa? Loro manene. Aja ninggal aku trimo mbunceng. Yadeke meh padha iki. Sugeng dalu. Heeh, sugeng dalu Mbak Anik, Mbak Endah. Heeh. Tak goleke lagu sing anu ya. Wis apa iki sing dangdut? Heeh. Apa? Sing kira-kira arang-arang metu? Apa? Lestari ya, Nak ya? Heeh. Ben di nyanyekke piyai loro iki. Mergo ya wektune saya ngangsep tur ya wis ngancik lagu-lagu dangdut. Ya. Ayo Lestari, Mbak Endah karo Mbak Ani. Ayo kanca-kanca.
Sampun, Matur Mas nuwun. Gading. Nah, wis. Apa iki mau Lestari. Jan gayeng. Adike ora melu joget meneh iki mau Lestari. Fokus dolanan wayang. Bare iki sapa, Nduk? Lah mau sapa, Mak? Lah ya anu Nona Prastiwi to mau. Iya. Karo Mbak Neti. Oh. Heeh. Dispoti orang. Oh, nek Nona Prastiwi rasa dispoti. Langsung glundongke wae. Ora kejem-kejem to, Mak. Biasane iki request. Loh. Iki sampe banget iki. Wangun nih. Sia-sia toh Mas kokan. Gimana Nona Prastiwi? Ya, gimana Mas Waduh. Dalam? Selamat malam. Selamat malam juga. Gimana kabarnya? Oh, baik. Gimana? Baik, Dirimu gimana? Baik-baik saja. Oke, sama. Iya, sama, ya. Oke. Gimana? Apakah mau memeluk? Oh, makasih, nggak usah. Oh ya sudah. Nggak dulu. Tak kira mau memeluk. Enggak. Aku kok ora ditakoni to Mas. Oh, gitu Ditekoni dalu. Mas. Wah, jan sugeng dalu Bu Neti. Wis kendale Mas. Pripun kabare, Bu? Alhamdulillah sae. Jenengan Nggih. nggih sae to? Sae. Pun sehat to? Sehat. Alhamdulillah sehat. Nggih. Apa ya iki? Apa karepe? Aku ya ora dong. Pripun iki? Nembang, Bu. Nggih. Napa Bu? Ninggal. Pripun? Nggih, ninggal katresnan nggih. Ninggal Bapak katresnan. Ibu, nggih. Jatel lho kuduan. Wah, jelas. Oh, baik Nona Prastiwi. Jatil kok tak jlungup ning kono. Wis oleh payung, payungnya dinggo. Dinggo sesuk nek udan-udan. Muni apa kowe janu? Mengko ancik-ancik jumbo. Terus roll belakang. Ya, tak ancik engko. Tak ngecek sirahe kula licin. Oh, kok terus ngono. Masake Bu. Ora apa-apa ki japik ya. Ning ya apa nek dincik sirahe mesti nesu ya. Kuman malah lho.